meh ning donya ora kelar. Lah salat subuh wong sito anu donya sing ampun salat subuh lho. Apa kelar nampani donya ki nampani ganjaran subuh? Ora kelar. Contoh meneh nampani salat wong sing apang. Nyuwun sing sapa wong sing salat Jumat niku le pahala saged dinto. Iya. Oleh ento sito yo salat Jumat pisan. Lah niku kok mati meh ning donya. Jadi Allah ikun untuk dari butuh sampai mau jumatan galan untuk sebab Yusuf. Tapi tete ane keren mau jumatan. Rantai nopo setiap jumat gak mau untuk sebab. Akhirnya belum setahun pun kau nyus patang atau sebundul. Dari ngono gak patang pun sebundul. Akhirnya gak wedok wis ngomel ke apa. Besok rasa jumatan dan nyapa ke tempat. Ya udah. Mulak mau pahalane be. Saya ini dirubah ya. Mau ini ngaji sudah betah. Dibalik. Ayo ganti betah. Perkondunya sedang-sedang saja. Amin Allahumma. Gocap kata itu Nuh niku. Sampun dawah tayini sampun resi. Niku kabeh kan munggah kodoran gelem. Akhirnya tiap yang boleh anak elana. Nuhun sewu anak Nabi Nuh niku luru. Si jisat. Si nomor luru si ten. Si ten. Eh? An apa kan an? Akhirnya jauh wonten ing Al-Qur'an iki didamaken. Bunga-bunga para-para eh para wong mukmin, wong mukminat, muslimin muslimat kabeh. Ayo padha mungkani prau iku bakal ono banjir gede. Ya bunayya rakam ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Ya bunayya wahai anakku sing cilik. Ana sing anake. Nah, sing cilik kuwi nggih. Irkam padha numpah ning prau kene serta ning insun serta ning sir serta ning insun lan aja sira awor marang wong sing kafir anakku munggah rene anakku anakku jeneng anak walaupun katang anu wong nakal bocah bilis jenenge wong kuwe ning anak panggara mentolo nggih napa nggih anakku munggah pak ora sah aku ora munggah le arep banjir nah aku banjir munggah gunung. Kuwi guna kok. Akhire napa? Kan putra Nabi Nuh alaihi salam sing nomor loro karo wong kafir pokok padha munggah gunung. Akhire banjir bandang teko ancuri gunung saisining jagat raya moyang mayit kempur sakalika. Kalian Gusti Allah. Dulur dulur senajan Nabi ternyata anak eneng sing beli iki ono piwulang kita ulang aja ngalih sik ya lek katek tenan ya yu ya aku mesak ning awakmu ya yu ya bapak lan tak sebut iki nyapa soalé bapak is kono mule karep ora ya karep penolah ngono sing tok butuh sing tok ene sing ngene ngene iki atine L orang dah buka semua. Siapa orang buat lah? Halo, satu ala Nabi Muhammad. Senaja Nabi anak isi beling opo meneh awa edewe yu. Setakate wong biasa. Hei, ayo anak itu cik isi ngapik ye. Di pulau mentasi ngapik ye. Pengajian berita nu kupingin genrungu wong ngaji ye. Iso harapanmu fitini wa dunia wal anak itu iso mikul bur meneng jero marang wong tuwa nggih napa nggih anak niku dadi penganten-antenge ati nggih napa nggih lek saya kiri seneng napa badan anak e nyuwun sewu anak e kok pinter iso MC ku senenge ra umum nggih napa nggih seneng delok yo anak iki dadi MC tak ki ngoten nggih tanggane umum kerap Siu menang aja rame rame nyapa anak. Sing MC anak kula iki delok mule anakku. Oh video ini ngene terus ora peduli acara ne apa sing nyoting anak e. Luwe-luwe anak iso kira yu, anakku kae iso kira yu. Sopo kae anakku? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bila engkau wis tuwa terus kaya mbah bismillahirrahmanirrahim.
kaisane kuwi kok. Anakku yu, anakku teko ngomong pakne walah pakne setakate wong kaya awake dhewe ora jauh ngaji anake dhewe kanggo ning mantenan sesuk kanggo sok kemis kliwon kanggo kemis legi kanggo sok bulan sok kanggo mantu kanggo walah pakne ya iya bune awake ora Jawa jenenge Alit Bengkong ora roh ya bune seneng wae seneng. Seneng apa seneng? Wong rikol mriki iso maya api-api bergosong anak gini apa gini? Wong rikol mriki iso haji sombroh bergosong anak gini apa gini? Wong rikol mriki podo tumpahnya meni-meni sandangannya api-api bergosong anak gini apa gini? Iku ning donya urung besoke teng akhirat yo. Sampe ndungane alam kubur dite kali malaikat. Manrofu kan sapa nabimu sapa gustimu kok lulak-lulak rasa nyawi akhire ngene paten pepeteng manggone pepeteng dibiyuhi nang ulah lanang kala jengking geni kang murak-murak iki dudu neraka lho sisih sak kubur nggih lho ujug-ujug biar anune teko esis esis lagi biar klop-klop-klop-klop ngeres kaget sana liko yuk-yuk duh malaikat iki kono huang ngeres bening sejuk iki apa malaikat ni kata ni halo yang kata yang iki merko ganjaranmu sota kok lo kat padahal aku ora tau sedako lo kan ning donya roh nek kowe iki pelit ora umum ning pengajian ora tau asok ning jumatan utak amal yo ketokane turu nae urunan yo ora tau mangkat nek pengajian jak iuran yo ora tau mangkat gelem mangkat kok ya gelem amal kok kan omel tapi iki mergo anakmu rungokne ngaji Kyai Jafar Sidik dadi wong omong sedako kanggo awakmu. Oh, ngono to Kak. Ya Allah, rasa yo ning kono yo. Paham? Biar nek handles ses. Malaikat ana hawa kang penak iso mateni ngilangi ulo. Mateni hawa kang panas iki opo ganjaran opo meneh malaikat? Iki ngono ganjaran haji. Loh, kamongko aku ora haji lho Kak. Roh, kuwi arek haji malah kok pokoke akan sangu kok. Tapi iki mergo anakmu ngaji dadi wong sing saleh, salikah munggah haji kanggo awakmu. Yo wong tuwek iso mikul dhuwur mendem jero. Mulane banyak anak, banyak rezeki Bu nggih. Anak niku dibuat dadi pengantin ati ati nggih. Sing duwe anak ndang gawe anak ya. Sing duwe anak tambah aja disumpah-sumpah piye. Ala saking kriyen malah nggih ngopeni apa Allah sampeyan janji. Nahnu narzukuhum wa iyyakum nahnu tali insun Allah narzukuhum bakal rezeki ini sih bakal rezeki ini marah anak-anakmu wa iyyakum lan marah suruh kabeh amin Allahumma amin melak no iki ngutat umumah gak meten ye wong wedok kok meten nuwun sewu wong wedok kok meten lek awan lek ganjaran ini wong poso senajan ora poso lek bengi lek ganjaran ini wong tahajud senajan ora tahajud ganjaran itu kan lah bapak ayo bang, lho pak, lah kula pripun sing ngetengi. Lha ngono to? Lah sing ngetengi yo meh akeh wong sing ngetengi yo. Kula ana teko omah iku langsung assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana pak yo? Teko griya nyandak bendake bojo tet, Bu, ayo meteng. Bapak e ngono, ibu e ngono to iki yo nggih. Bobo ya ini ngaji lagi rampung. Mubalek sapa? Ani ini gue siapa sidik kok jujur lah buat gue meteng ya pada si nong-nong gue rasa nek kok umanamin gue meteng harus apa saudara Nabi Muhammad wahai anakku anak yang mati rego anak yang jadi wong nakal awake dhewe kudu nabi ayo anak nabi mau dhewe anak nakal awake dhewe sing kudu nabi ayo dijiin anake dhewe sing apik nggih nek selawatan dijak nggih nek pengajian dijak nggih HP ini dipegat nggih iso ora nek ngomah dolanan game nggih napa nggih ayo wedok wong tuwek tuwa ibu dadi contoh sing apik nggih
Wong Nabi Nuh mau aneh nakal kok. Ya barang. Wis. Iku gak ruyah surat-surat kok ketek. Jane sik ana nang kemeh Nabi Yusuf, Nabi Isa, Nabi Musa sik ana nek. Terus kene pendidikane dhewe-dhewe. Nek saja Islam tok siji swarane. Lurune kahanan iki pun sewu. Tak omongi ya. Aja wedi ya. Iki kobong to. Kobong to sone. Masam setan ing kene. Masakmu setan ing kene. Semua sahaja bulan tu nak ketawa ke mudi-mudi ni bokong, mudi-mudi ni meripat, mudi-mudi ni dengkul. Bulan yang lolos di sini setan langsung, hore! Langsung kebok-kebok senang. Setan berharap si awakmu lulus jos kandot lulus ujian ni. Kau rati amin itu. Amin. Ya Rabbal. Yes, terakhir ngeten. Intine. Iki mau kan ada intine kabeh. Siji Adam perkara nafsu. Awake dhewe ayo ngono nafsu nggih. Saapi-apike wong nuwun sewu sak pinter-pintere wong. Niku dipun terangkan wonten hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-kayisu man dana nafsah. Al-kayisu tawi sak pinter-pintere utawa al-kayisu utawi wong sing pinter tenanan iku man wong sing pripun dana kang niti-niti sapa man nafsahu ing awak dhewe nang sapa wong diarani wong pinter kuwi wong sing iso nekne awake dhewe koreksi awake dhewe ati-ati muhasabah. Ngene nggih. Intine ngono. Terus meneh tentang pendidikan anak, tentang urip ning alam dunya, iki tentang